Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akeh ning taman manuk peking, maring toko nginum jamu dicampur kayu. Berkah juragan daging Pak Joko bojone lemutur ayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salame kula. Kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi, wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadil fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Ali Asyhadi SPD MPD ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Irfan saking Karangnongko ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah candi ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu, boten ngirangi rasa ta'zim kawula ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nuninjih, ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Ampel, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Ampel hadir kanthi langsung beserta anggota dari sektor Kecamatan Ampel ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Ndarambil atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai ingkang saestu boten waget dalem sebat asma karimipun, ingkang kula taati fatwa ugi dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating proco, para punggawa-punggawaning proco, aparatur pemerintah desa Candi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Warsito selaku kepala desa Candi, saha ketua tim Joko Rianto saha Ibu Juminah sak keluargi. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Joko Rianto, Ibu Juminah sak keluargi tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kaparingan mawaddah warahmah wasakinah, kaparingan dzurriyyah ingkang sholih sholihah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Bapak Joko Rianto, Ibu Juminah gipun menika Mbak Fredista Anastasia Rik, engkang alhamdulillah dinten menika Ananda Naura Latisya Aquina menika alhamdulillah genap berusia 7 tahun. Mudah-mudahan putra putrinipun Bapak Joko Rianto dipun dadosaken dzurriyyah ingkang qurrata a'yun, dzurriyyah ingkang min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, min ahlil ibadah. Amin Allahumma.
Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama ranting candi. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang kula hormati, keluarga besar Ibnu IPPNU Karang Taruna, Ikatan Remaja Remaji Masjid Musola wonten ing tlatah candi ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya kepanitiaan dinten menika wonten dukuh candi desa candi ingkang kawula hormati, jamaah qasidah saking pimpinanipun Mbak Mutik Ratu Kendang ingkang tansah kula hormati, boten supe dumateng sedaya para tamu undangan ingkang sami lungguh lemprakan, boten keduman senek jajan, lungguh ning petengan nangis wit gedangan, nek ngantuk ora konangan, senajan boten keduman senek jajan, mudah-mudahan tetep keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi tarandulit malah hampir ora mampir nyepel tara klet gerandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha milu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung pengajane tuntas mangke Pak Joko njaluk diambung. Sing ngambung karwane piyambak. Sedaya para tamu undangan ingkang berdiri jumeneng adeg muga-muga imane sing jejeg, sing padha lungguh lenggang gliasa, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit dan ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunan ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, dipun paringi sehat wal afiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Allahumma santriwan santriwati jombloan jomblowati mbak kakung mbak putri sing prawan-prawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda rondo enggal lulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki dan enggalo tindak haji. Allahumma para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Mangkin niki dalem tanglet kali Bu Cuminah garwanipun Pak Joko Rianto. Bu, niki pengaosane dalam rangka nopo? Ternyata Bu Cuminah ngendikan, yo pripun nggih mumpuni aku sakjane kepingine yo acarane dalam rangka tasyakuran keluargi. Tapi ternyata nunggu mumpuni niku sampai 2,5 tahun. Kawit tanggane kula meteng babaran sampai meteng meneh. Pokoke niki dalam rangka pengajian nanggap mumpuni. Ternyata yang melatar belakangi Bu Juminah ngantonaken hajat niki ngendikanipun Gusti Allah, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Ternyata rahmat lan karunianipun Gusti Allah menawi dibandingaken kali bondo ingkang kula panjenengan kumpul-kumpulaken tentu lawih ageng rahmat lan karuniane Gusti. Sekedap niki jujur mawon kula nembe ngaji rasane kaya ning lamuk, kaya ning tengah awan. Mergo niki panggunge niku sampai 2 meter dhuwure, Bu. Kula niku lek ngaji karo bingung mboten saged sumerep pasuryane panjenengan. Mula tak cek suara dulu sampai belakang sana. Assalamualaikum. Sampai belakang sana, halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Dora keduman snack. Ya kula nyuwun pangapunten makili bos daging panjenenganipun Pak Joko kalian Ibu Cuminah. Menawi beliau ndamel snack nganti 7.250 ya hajate ora bathi to, Bu. Dados senajan jenengan boten keduman snack ikhlas nggih. Lah mergo jenengan lungguh ting petengan nek ngantuk ora konangan, jujur kemon kula niki mboten tega dados ngajine mboten usah mawi suwe-suwe. Dalam sing suwe, sing dangu, sekedap jenengan ngatur-ngatur kula melu mbayari apa ora? Oh melu urunan, urun tenaga, melu urunan. Oh dadi niki judule kula Kiai Urunan. Masake banget ya muga-muga sing barokah. Kesepakatan niki ngajine sampai selesai jam pinten mangke? Jam kali subuh.
Sekedap kula minggah setengah sedoso, berarti mangke mandap jam kalih. Berarti ngajine 4 jam setengah. Ya Allah. Jebule wong candhi ki geragas-geragas. Yo ngaji kok 4 jam setengah. Wonten to mriki kiai ceramah 4 jam setengah? Wonten? Wonten? Kiai sinten? Sinten? Nyong. Mumpuni. Ceramah 4 jam setengah. Kuwi ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa. Tansah boten manfaat masalah barokah. Duduk lemprakan ikhlas. Raket duman snack ikhlas. Sampai jam 2 subuh ikhlas. Buju Mina ya Allah karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Buju Mina niki ngajine sampai jam 2 subuh. Subhanallah lek manggut niki yo mencurigakan niki. Nek minggah setengah 10 mandape jam 2 subuh ngapunten. Aku tidak bisa membayangkan ki amplope dawane kaya ngopo. Ah mboten. Maksudnya sing dawa ngamal pahalane Allahumma. Kula ngobrol kali Bu Juminah. Bu Juminah kira mandek-mandek lek nangis, Bu. Bingung aku. Aku iki salah apa? Gawe nangis karo seorang ibu. Njur aku ya tambah deg-degan atine. Ternyata saya belajar dari Mbak Juminah. Mbak Juminah kagungan prinsip ngeten niki Pak Kapolsek, Pak Yai, Pak Lurah. Prinsipnya Bu Juminah, berkahnya orang tua tidak hanya ketika orang tua mendoakan anaknya. Saya ulang. Berkah tiang sepuh mboten namung ketika tiang sepuh sedang mendoakan anaknya, tapi ketika tiang sepuh saweg duka lagi nyeneni anak, lagi mel niku berkah yang luar biasa, suara terindah sing kudu disyukuri teng alam dunya niki. Tepuk tangan dulu dong buat Sohibul Hajat. Bu Juminah niki paham. Wong tua siji bisa ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Laras? Betul. Mula tenggene kitab Muspuriah dijelasaken ternyata para almarhum almarhumah jenazah teng alam barzah tiap dinten berdoa. Doanya sing teng alam kubur, Allahumma ja'al ahli min ahlil ibadah. Begitu cara kitab Muspuriah. Allahumma ja'al ahli, ya Allah dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, dadi keturunan sing rajin ibadah. Ternyata sing teng alam barzah mboten ngarep-arep derajat pangkate anak, mboten ngarep-arep bandane anak. Sing diarep-arep adalah dongane bocah soleh solihah. Berarti yang masih hidup berdoa, yang sudah mati pun tetap berdoa. Apa bedanya? Nek menungso kok tesi sugeng ketika berdoa ada kesempatan diijabah oleh Gusti Allah, dan setiap doanya mendapatkan ganjaran pahala saking ngarsane Gusti. Sekedap sebelah kiri jebule ono menungso ya. Ning isor gedangan sampai nggak ketok ya Allah. Soalnya kula diring-iring banser pas liwat niku mboten sumerep jenengan ya Allah. Jerglagru gedene sakmono kok ya ora ketok. Ngapunten sangat nggih Bu nggih. Anu ngajine sampai dalam-dalam. Bujang-bujang compo kados jenengan niki Pak. Niki alhamdulillah ngajine ning sebelah kandang wedhus jebule. Pantesan serentang ki mambu apa? Jebule niki mambu perengus. Ora masalah, ikhlas nggih. Ya Allah lek ngaji niki kaya lagi piknik tamasya. Gelar tenda. Ra keduman senek jajan dhewe. Ikhlas nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Jenengan niki sengaja mboten didamelke layar, sale kan caket kali kula. Dados senajan mboten saged cetha mriksani raine kula, sing penting suarane jelas. Ngaten nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad.
berkah wong tua mboten namung ketika tiang sepuh mendoakan anaknya, tapi ketika tiang sepuh lagi duka niku ternyata salah satu berkah adanya tiang sepuh. Mula ternyata sing teng alam barzah tetep tiang pun sedo niku berdoa. Cuma subhanallah barang delok mriki ya kok malah kezum rongosku. Tak mundur. Niki pancen sengaja ta mriki mangke saged dibantu digeser sekedap. Nggih, ngapunten sangat niki mergo rasa-rasane kok panggung ya pati ngrembut niki. Waduh. Nggih didek sebelah kiri mendusul sebelah kanan. Nah, ngaten niku. Niki kersane lek ngaos dumugi wingking mriku masyaallah. Sak menten katahe niki adalah tandurane panjenenganipun Bapak Joko. Pak Joko sing pundi piyantunipun? Menika. Pak Joko. Dumugi mriko Pak Joko ya Allah. Berarti jenengan ki tandurane sae. In santum li anfusikum. Wau nandur sae mesti bakal panen sing saya Allahumma. Amin Allahumma. Sing teng kuburan ya ndonga. Tapi napa doane wong sing teng kuburan? Sing ting kuburan tetap ndonga ning ketika berdoa ada kesempatan diijabah oleh Gusti Allah, nanging setiap doanya sudah tidak mendapatkan ganjaran pahala saking ngarsane Gusti. Nikilah sing dimaksud hadis Nabi, idza matabnu adama in qata'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih awaladin sholihin yad'ulah. Nek tiang pun sedo semua kegiatan aktivitas bahkan ngamal teng dunya niki terputus kecuali 3 perkawis. Kaping sepindah sedekah jariyah, kaping kalih au ilmin yuntafa'u bih ilmu sing manfaat, dan sing paling bonafit nomor 3 awaladin sholihin yad'ulah dongane lare-lare sing soleh solihah. Maka dari hadis niki ternyata masyarakat zaman saniki sudah salah kaprah. Nek wonten acara kenduri mitung dino 40 nyatus nyewu sampai acara haul dumeh sohibul hajat sohibul haul niku iso nanggap ngundang jamaah yasin, iso bayari ustad kanggo ndongani, sing donga jamaah yasin kok ahli warise ora melu maca yasin. Niki sing salah kaprah teng masyarakat. Dumeh iso undang jamaah yasin. Lah nek jamaah yasin sing maca surat yasin sing mimpin doa Pak Ustad kok ahli warise ora melu ndonga, berarti hadisnya dadi malik au ustadin solihin yad'ulah au jamaah yasin solihin yad'ulah. Lho malah ahli waris ora melu maca yasin, malah sibuk gawe story nang WhatsApp. Lagi yasinan nih guys. Iki sing salah kaprah teng masyarakat. Mula kenapa mangke niki panjenenganipun Ibu Juminah ngontenaken acara hajat niki namung nyuwun tema birrul walidaini, selagi tiang sepuh tesi sugeng ayuh dadi anak sing gemati. Saumpama mangke nek pun boten kagungan tiang sepuh tetep dadi bocah ingkang soleh solihah. Niki kunci suksesnya Bu Juminah. Tepuk tangan dulu sepindah malih. Sing keprok utangi lunas kabeh, sing amine banter ketara utangi akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Sekedap niki kula nembe sumerep malah alhamdulillah wedange sak werna-wernane, ana wedang jeruk, ana larutan, ana jus alpukat sampai pokari sweet. Ya Allah, 4 wedang niki tanda berkah keluargane Pak Joko Bu Juminah, berkah donya akhirat. Allahumma. Kiyaine siji wedange 4 niki terbukti tandane panjenenganipun Pak Joko ki wong sugih. Sugih. Tapi sak sugih-sugih Pak Joko ya Allah nganti orang ndek taplak meja. Oh Bu Juminah pun ditegur karo Pak Banser. Bu, niku kok mejane mumpuni malah ra ditaplaki. Bu Juminah japla rasa taplak-taplak kan bocah cilik iki. Ngono jare. Lha niku mejane Pak Kapolsek Pak Lurah ditaplaki. Ngene kula mboten.
Enggak masalah. Ojo ngudari jilbab Bu Jumina. Ora sanawi ditaplaki nganggo jilbabe sampean. Niki saking bingaing manah Bu Jumina niku dados mboten sadar mejane kula ra ditaplaki. Ora masalah sing penting wedange papat. Shallu ala Nabi Muhammad. Bu Jumina titip pesen selagi tiang sepuh tesi sugeng ayuh do gemati karo wong tua. Ketika tiang sepuh sampamane sampun kapundhut tetep dadi bocah sing birrul walidaini. Mula ngenjang tenggene kitab Majalis Susaniyah telah terbukti nyoto kelak di akhirat ketika kula panjenengan sedaya mlebet ana ing swarga rencanane masih rencana niki soalé wong ya keten tesi teng mriki to. Rencananya ketika kita sudah manggon ana ing swarga dijelasaken teng kitab Majalis Tsaniyah ono agenda jadwal teng swarga untuk kumpul kali sanak family orang-orang yang terkasih waktu tinggal alam dunia niki. Jare kitab Majalis Tsaniyah teng swarga ngenjing dinten Jumat niku wayahe anak silaturahim sowan teng gene tiyang sepuh. Amin Allahumma. Hari Sabtunya giliran tiang sepuh engkang tindak tenggene putra putrine. Amin Allahumma. Dinten Ahad Ahad napa Minggu? Minggu napa Ahad? Yo Ahad lah, masa qul huwallahu Minggu. Dinten Ahad wayahe santri sowan tenggene gurune teng swarga niku. Lah dinten Senin wayahe guru ingkang tindak tenggene santrine. Mula berkah sing luar biasa. Wekdal teng alam dunya senajan tiang sepuh kadang ya ana masalah karo putrane. Sak kondure kadang anak niku ya ana problem kali tiang sepuh. Tapi kok saling ngapura-ngapuranan, maka sesuk tenggene akhirat berhak tenggene swarga iso kumpul sareng-sareng teng swarga. Allahumma. Tapi kok ana anak duwe masalah karo tiang sepuh lan sak kondure nanti tekan petuk mati orang ngapura-ngapuranan. Loh, mlebet teng swarga ya bingung. Arep sowan ketemu sapa? Wong karo wong tuwa mon ra padha guyub rukun kok. Ngapurane no sing jawab, biar rukun karo wong tuwaku gawe aweh warisan ya ora adil babar blas kok. Wegah aku weruh raine sampai ngucap ngaten niku. Sing penting kan wis mlebu swarga wis ketemu karo widodari. Nggih, mlebet swarga niku satu kenikmatan, tapi amat sangat nista, amat sangat remeh. Mlebu swarga kok mau ngarep ketemu widodari, niku nikmat sing paling rendah. Mlebet swarga kok mau ngarep ketemu karo widodari, nggak level. Mergo ternyata nikmat sing paling tinggi ketika mlebet swarga, pertama kepanggih kali nurnya Gusti Allah. Yang kedua kepanggih kalih Kanjeng Nabi. Yang ketiga kumpul karo para sahabat kali piyai ingkang alim. Dan yang keempat kumpul kali sanak family keluarga tenggene swarga. Mlebet swarga kok arep ketemu karo widodari. Iku remeh, nikmat sing paling rendah tenggene swarga. Mula nek wis kaparingan tiang sepuh dipun rumati kanthi gemati, karena ternyata ngrumati tiang sepuh niku ya susah-susah gampang. Tesih tenggene kitab Majalis Susaniyah. Adab kita tuwi tiang niki ngajine sampai jam 2 subuh kan? Ya aku takon tok niki saku mulai labu serius apa meneh alisku wis gathuk ngene iki. Wis labu serius niki. Saniki kula panci disuwuni tema kali Bu Jumina niki khusus temane birrul walidaini. Boten percaya tanglet kali piyayine teng mriki niki. Sebelah kiri tak tengok DC alhamdulillah. Assalamualaikum. Ya, masih sadar. Kalau tengah mriki soalnya nek kejedaan teng mriki mbok nganti di zoom sak merongos-merongosku Bu. Dadi ngapunten sangat sing penting suarane jelas nggih Bu nggih. Alhamdulillah niki nglanjutaken ceramah sampai jam 2 subuh. Bu Jumina niku paham sangat. Ngapunten buntute dados nambah-nambahi pegaweane Mbak Mutik. Alhamdulillah kepanggih malih Mbak Mutik niki tawon kemit silite kuning. Wingi wis pamit saniki ketemu maning. Ola wingi kepanggih terakhir teng Mojokerto nggih Mbak Mutik. Alhamdulillah niki ya padha-padha larise kali kula alhamdulillah. Kula kali jenengan tapi laris kula.
Tapi luwih payu jenengan jenengan wis gadah putra kula dereng payu rabi. Meh sediluk engkas. Dalam Sediluk engkas terus enten tanda-tanda tuh. Kados niku tanda. Ini ki bunyi ini ku tak jak haji mboten purun ajeng nikah rumiyin pandongane Bapak Ibu nggih paringi lancar. Alah. Wis bener-bener niki nun sewu latine Mbak Mutik niki wis bocor tenanan. Nggih lho alus. Bocor niki. Matur mbak nun sangat pandungane soalnya bukannya mboten purun pangkat haji tapi rencanane kula yo haji yo bareng karo bojone to. Nggih amin. Salu ala Nabi Muhammad. Matur mbak nun sangat Mbak Mutik silakan duduk kembali. Jenengan ngadeg malah gawe repot jenengan nggih. Kembali malah lagi bahas apa miko? Iya. Tenggene kitab Majalisus Saniyah dijelaske adab tuwi tiang sakit. Yang pertama ndongake supaya cepet sembuh, cepet mari. Halo. Tuwi tiang sakit ndongake supaya cepet mari, cepet mantun. Karo kiai ora basa. Ulang. Kula panjenengan sedaya tuwi tiyang sakit adabe kon cepet mari. Yalah, sing sepuh aja basa karo sing enom. Kudune sing enom basa karo sing sepuh namanya muqtadul hal, menempatkan sesuatu sesuai dengan porsinya. Sebab mari karo mantun niku sae. Ning arep dhewe banter salah ken cepet mantun cepet mari soale teng jaman sakniki tiyang ki salah kaprah nek tuwi tiyang sakit tuwi tiyang meriang tuwi tiyang gerah niku ngenteni kudu nyekel duit dhisik soale ya masa tilik omah anyar ora nyangking tilik wong sakit kaya ora ngamplop mestine rata-rata padha nggosi padha menggunjing betul. Jangankan tangga tepale kadang-kadang sing lagi sakit dituweni mestine ya ngomong ya Allah ya Rahman. Kemiki Jumina tilik aku lagi meriang kok nggawa buntelan kresek ya. Jajal tilik iki buntelan kresek isine apa wong anu bos daging. Mestine ya tilik aku yang nggawa buntelan kresek isine ya daging. Niki Mbah bojo Mina beto gula kopi teh ya Allah ya Rahman. Jarene juragan daging ora pengertian. Lah wong aku mriyange bemriang setruk malah kon medang kopi. Tapi pernah ke mau lurah candi yo malah ngamplopi. Jajal kayak Pak Lurah amplope bukaken isine pira? Niki Mbah 20.000. Ya Allah. Jare Lurah bengkoke ombo. Tilik wong lara ngamplop 20.000. Niki sing dadosaken seringnya salah paham teng masyarakat. Padahal tuwi tiyang sakit cukup ndongake supaya cepet sembuh, cepet mantun, cepet mari. Kenapa lho wong mriyang kan doyan mangan. Aneh-aneh mawon menungsone lagi waras ora ana sing nawani panganan. Bareng mriyang kabeh-kabeh nawani mangan sate ya sate, ya sate. Apa tuku daging nang ngene Joko ya, tuku daging nang Joko. Arep gawe gulai, pengen gulai ya. Apa mangan anggur ya tuku anggur ya. Lagi mriyang kira doyan mangan. Lagi waras ora ana sing nawani mriyang kabeh-kabeh gawakno panganan. Niki sing sering salah kaprah teng masyarakat. Maka tuwi tiyang sakit cukup ndongake supaya cepat sembuh. Nggawa daharan panganan niku nomor sekian, sing penting ikhlase. Yang nomor 2, ngasih motivasi karo sing padha ahli warise. Ngasih motivasi karo anak keturunane, karo keluarga sing lagi ketunggon tiyang sakit. Mbak Jumina jenengan ki ya Allah mantu tapi kok gemati banget karo mara sepuh. Ya sing sabar dawa ususe. Hormati wong tua pancen ya kadang-kadang wong tua ki tambah tua tambah rewel. Apa malah nek lagi mriyang ki tambah bawel,
Dadi jenengan lek ngurmati aja karo ngomel-ngomel ya Mbak Jumina. Pancen ya bener ngurmati wong tua karo ngurmati bocah ki beda. Nek ngurmati bocah rewel malah nyenengi. Anak rewel nangis mak ngucap mana giginya. Mana giginya. Bareng bocah nyengir nyenengi ati. Tapi ngurmati wong tua lagi rewel anak ngucap mana giginya. Mana giginya. Sak candi bubar kabeh. Nanti ayam pating pretok. Ngurmati wong tua sing sabar ya Mbok Jumina. Soalnya nopo ya panci leres kok. Wong tua ngurmati anak ngenten-ngenteni kapan gedene. Ya maaf ngapunten sangat. Nek tilik tiang sakit kok ternyata ngapunten sing sakit niki pun parah. Ada bendongake cepet sembuh, ngasih pengertian karo sing nunggoni kudu sing sabar, sing qanaah, nrimo ing pandung. Dan yang ketiga, ndongake supaya cepet sembuh plus nunggu-nunggu wasiate. Lah niku langsung nyeletuk. Ya modele jenengan ngono. Kula ulang. Teng kitab Majalis Susania aja nunggu-nunggu warisane. Mbah Putri, Mbah Kakung wis ambekane klokor-klokor anak nyapke sertifikat. Mbah Kakung ngucap, "Ya Allah, ya Rahman. Ngene tenan rasane wong angger wis tuwa. Penyakite tambah dina tambah ora-ora. Malah kaya iki ya Allah. Nembe ngadeg sedelo kene dengkule kenceng kene. Kempole rasane manteng. Malah no pengajane mumpuni nang gone Pak Joko. Aku durung iso ngunjungi salim bareng wis ngene iki ya Allah. Dadane ambekan ki rasane sesek tenan. Mulane aku ngomong ki rungokke. Mergo aku rasa rasane kok ora pati suwe. Iku sawah ning sebelahe Pak Joko. Iku kanggo anak sing nomor 1 sing barep. Anak sing nomor 2 uli sawah ning sebelah bengkoke Pak Lurah. Lah si nomor 3 boncote iso uli tanahku kene sak omah-omahku mergo si nomor 3 boncote gelem ngrumati aku ya Allah. Sak anak mantuku ya gemati banget karo aku mula ing anak nomor 3 iso oleh omah kene sak tanah-tanahe sebab aku bareng ngene iki wis tuwa. Kepingin banget ngaji karo mumpuni ora iso mangkat ngunjungi. Soalnya aku mau nganggo kathok angel tenan dinggo. Bisane nganggo kathok angel dinggo. Pantesan keserimpung bae. Sampean keprok ki maksude apa? Lagi angel-angel nggone ngomong malah keproki pisan sampean. Cal, jenengan keprok ki maksude apa? Persis. Persis kaya wong tua. Lek belajar kula kawit kelas 3 SD niku kula. Kawit umur 8 tahun kula wis dibentuk teng bapake kula ken swara kaya mbah-mbah. Aku kadang yo mikir karo bapakku ki aneh. Durung mau payu rabi kono tiru-tiru suarane mbah-mbah. Lek belajar niku sampai digebuki, kamplengi, taboki kula teng bapake kula. Sampai nek latihan ceramah niku kawit isya tekan subuh, ngantuk sedilut mawon ana wedang tanggane meja siramaken teng raine kula. Kerasnya bapake kula lek didik anak ngaten. Sehingga nun sewu sangat kawit cilikane kula niku bali sekolah liya-liyane padha dolan, aku bali sekolah angon wedhus. Wedhuse kula 43 lanang kabeh sing wedok mung aku tok. Nanging aku kan dudu wedhuse. Aku sing angon. Bali sekolah kanca kancane kula les renang. Kula bali sekolah tahun 2001 kelas 1 SD, umur kula 5 tahun. Bali sekolah kula kena adol es lilin keliling, liyane padha les renang. Tapi jebule yo leres ngendikane Bu Jumina. Nandure mbiyen saiki kula lagi panen. Mbiyen cilikane kula blas ora pernah tau dolan, saiki kula dina-dina dolan. Mbiyen cilikane kula gak pernah kula les renang, saiki kula sing gawe kolam renang. Tak gawe kolam renang tang kula. Sik aja delo-delo keprok nglepeki dara sampean ki. Mboten kula wingi
dinten Rabu kula nembe meresmikan usahane bapake kula nggih niku kolam renang. Kula batin kari bapake kula, ya bapakku ya apa ora mikir ngono kuwi. Anake tukang ceramah kok malah usahane kolam renang. Ya pakku kon ndeleng wong wedok lejingan karo cawetan tok. Engke lho Mas, aku mikir apa ora salah ki usahane bapake kula. Lah bapake kula lek usahane ku dari 4 tahun kapengker sakderenge corona niku wis bangun gedung ting tengah sawah kaya praune Nabi Nuh. Gedene ora patut aku batin ya apa aku kuat bangun gedung ngene iki sebab ngapunten sangat Yai. Jujur kemawon kula kawit alit ceramah dinten-dinten kok saumpami panitia maringi nyukani bisyarah amplop kula niku mboten pernah buka isine amplop. Jangankan kula menerima atau menikmatinya, terus kula ketika ceramah yo sing nampi bapak biyunge kula. Dan saya tidak pernah damele kolam renang mempekerjakan tonggo lingkungan ke nyambut gawe bareng. Alhamdulillah kawit bangune kuli bangunane sampai menawi bar kungkum adus suwe renang niku kan wetenge kencot to Bu. Kencot. Anu tahu kencot apa enggak jenengan? Kencot cara mriki napa? Lapar. Ngeleh napa ngeleh? Ngeleh. Jenengan ki nun sewune kurang pengalaman kurang gaul basa Inggris ngeleh kowe kencot. Jenengan ki dolane plesire kurang adoh turune kurang miring. Basa Inggris ngeleh kowe kencot. Nek wong baradus dus-dusan teng keburan teng kolam niku biasane tambah ngeleh. Lah akhire tangga tepale kula ana sing goreng mendoan, ana sing sadean pop mie, ana sing gawe wedang, ana sing tukang bersih-bersih, ana satpame niku saking tangga lingkungane kula. Dan ternyata bapak kula ngajenge kolam renang ndamel grosir dan eceran toko. Dados kados walayan. Pintere bapak kula niku ternyata nek anake lagi do renang, make kon blonjo. Dan karyawannya adalah anak-anak muda dari tangga lingkungane kula. Akhirnya kula mikir, oh ya bener ya prinsipnya bojo minah niku. Nek gemati karo wong tua diangkat derajate. Lah kula gematine pun kawit mbiyen saniki lagi panen ben bapak kula sing usaha, kula sing tak damparan mawon. Rencanane kula niku bapak kula usaha, nek kula payu rabi amin ya Allah. Kula niku kepingin gadah bojo sing saged mulang ngaos damparan. Dados mangke sing mulang santri bojone kula. Yen rencanane malih insyaallah kula kepingin anake jumlahe 11. Yo, cita-cita ki optimis to. Cita-cita yo ki sing gedhe. Senajan aku 28 tahun wis prawan mepet ngene iki to. 28 niku prawan mepet, prawan tuwa. Ngecet tenan ki ngisor gedangan. Aku ki dudu prawan tua, prawan mepet, prawan tua. Ra masalah prawan tua sing penting sugih. Bisane kula ngarani kula prawan mepet. Soale kula niki 28 tahun, kiai kula ngendika santri lanang santri wedok, jangan menikah kok sampai melewati umur 30 tahun. Jodoh ya nggak ngerti toh Bu, 50 tahun nembe ketemu jodoh nggih wonten. Cuma diusahakan jangan nikah niku melewati umur 30 tahun. Karena kalau sudah melewati umur 30 tahun dia akan merasa enjoy dengan statusnya, dia akan berlama-lama dengan statusnya dan ngadem-ngadem dan ngayem-ayem atine sehingga himahnya utawi giroh semangat untuk menikah niku menurun. Mula niki 28 tahun berarti kan wis mepet tenan toh Bu. Tapi kan aku cita-citane anake 11. Nek anakku 11 ya Allah kaya kayane bojoku ora kok berkatokan to ya Pak. Tapi kula mireng kabar jarene calone kula niku ternyata duwe gen keturunan kembar. Dados rencanane kula anake 11 metenge ping 6. Dadi meteng loro ngono. Sakjane meteng niku babaran kepenak ora apa ya Bu? Kepenak. Aja medeni kula. Niki rencanane kula ben kaya bojo Mina awake subur lemu anake 3 alhamdulillah. Tapi anake kula jumlahe 11. Mula nunggoni wong tuwa mpun sepuh aja nunggu wasiate. Aja nunggu wasiate. Aja nunggu warisane, tunggulah wasiate.
Wasiate napa ya Allah ya Rahman. Seneng tenan rasane aku bareng wis ngene iki. Kabeh anak karo wong tua padha gemati. Anak mbarep alhamdulillah iso dadi kepala desa nanggone candi. Kae anake aku sing mbarep alhamdulillah iso dadi lurah Warsito ke Warsito. Ya ora usah mawing dadak nganggo pak to wong aku kan wong tuane to Bu. Niki kan apen-apen etok-etoke Warsito kae anak mbarepku iku sing nomor 1. Sing nomor 2 alhamdulillah nang Medan dadi sentara. Sing nomor 3 alhamdulillah nang Jakarta dadi bos rongsok. Ya padha-padha rongsok wong anu bose. Malah iso lunga kaji kowe mergo berkah ngumpul-ngumpul ke rongsok. Malah ngumroh ke kabeh karo karyawane ya berkah mergo rongsok. Alhamdulillah anake nyong kuwi 3 sukses dadi wong kabeh. Alangkah sing dadi cempek. Alhamdulillah sebab anak siji tak kirimi hadiah Fatihah ping 40. Anak 3 tak kirimi hadiah kabeh Fatihah ping 40. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Kaping 40. Lah iku alhamdulillah aku yo ngalah barokah karo wong tuane Jumina. Jebule Jumina bisane jadi bos juragan sukses. Mergane wong tuane kuwi dina kelairane dipuasani. Mulane aku yo melu-melu anak lahir tak puasani kabeh dina wetone alhamdulillah sukses dadi wong kabeh. Kuwi wasiat niku. Jangan salah kaprah ting masyarakat tilik wong lara, tilik wong sakit malah gosip. Bu, wis tilik Sartina apa durung sampean? Uwis Bu ya Allah jebule Sartina lek meriang tambah nemen. Wingi malah digawa rumah sakit akhirnya aku tilik ning rumah sakit ya Allah. Ning rumah sakit ki kabele ning dodo wis potong selawer banget Bu. Ambekane wis klokor-klokor. Malah sampai ambekane ning cangkem ki nganggo bathok niku lho Bu. Ya Allah, kaya-kayane sih ora kuat suwe. Nek ora dina Setu ya minggu iku. Nek jenengan guyu berarti ning kene umume ya ngono to. Konangan sampean ki. Mendoakan orang supaya cepat mati haram hukume, mboten namung makruh, haram hukume. Lah kok malah ono lagu ora ketemu prawane tak enteni. Berarti niku kan satu doa yang salah kaprah. Ora ketemu prawane tak enteni randane, ada 2 opsi berarti sepindah. Berarti mendoakan supaya cepat cerai pegatan. Orang ketemu prawane tak ngenteni randane. Berarti opsi yang kedua mendoakan supaya suaminya cepat mati. Lha napa ngurmati tiang sepuh memang yo angel, ngurmati tiang sepuh niku yo susah-susah gampang. Tapi bojo minat titip pesen nek kanjenengan sedaya kaparingan ketitipan tiang sepuh yuh padha gemati. Tiang sepuh aja lali nirakati karo putra putri sedanten insya ayo wong tua didik putra dipun sangoni adab lan tata krama supaya bekti karo wong tua dipun dasari bab syariat agama. Lo diceritane karo bojo minambien Pak Joko kok menghilang meneh Pak Joko. Oh lagi ngurus amplop dhisik. Ya. Sing ngono ora apa-apa Pak Joko. Pak Joko kawita niku mboten tenang. Sakniki bojo Mina pun langkung tenang to mriki. Kula diceritani kali bojo Mina. Sakderenge beliau sukses kagungan dalem semewah ini, perjuangan ini ku saben dinten dugi sak menika mangkate niku jam 3:30 subuh. Mangke subuhan teng peken lajeng mangke jam gangsal sonten jam gangsal subuh kondur teng dalem. Dinten ngaten niku. Prinsipe napa lho?
Kepingin mulya ya kudu gelem makarya to. Lho kepingin mulya kok ora gelem makarya, cah santri ngucap jonono fonono. Wong edan ki werna-werna. Lho nggih, pengin dadi wong alim gak gelem ngaji. Jonono fonono edan. Pengin mlebet swarga kok ora gelem salat. Jonono fonono edan. Pengin dadi wong pinter kok ora gelem sekolah. Jonono fonono edan. Pengin dadi wong cerdas kok ora gelem sinau. Jonono fonono edan. Dadi wong lanang kepala rumah tangga mung plompong, kedadar, kedodor, lembarak, lembur, kepetelesan kotor. Kepala rumah tangga mau ngarep-arep BLT karo PKH. Jonono fonono. Ini jenengan sing ngendikan lho ya. Dudu aku sing ngomong. Kepingin mulya ya kudu gelem makarya. Ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jis kata Nabi. Semangat gayu barang sing manfaat. Wasta'in billah, nek ana masalah njaluk pitulungan karo Gusti. Sing paling penting wala ta'jis kata Kanjeng Nabi. Aja males, aja mbeler, aja keset. Sing semangat, jenenge makarya, jenenge wong kepingin sukses ya kudu gelem rekoso. Kudu gelem rekoso. Kepingin mulya kok ora gelem rekoso. Jonono fonono. Sing deling-eling aja jonono fonono tok. Wah aku ditakoni karo jenengan sing ora melu ngaji. Bu ngaji karo mumpune entuk apa? Edan. Repot meneh aku to Bu lek njelaske sallu ala Nabi Muhammad. Ikurmo lebar salat subuh dalam rangka menyelamatkan anak-anaknya yang masih kecil-kecil. Anake Jabir jumlahe wektu niku 3,5. Sing 3 wis gedhe, sing setengah sira njero weteng ngono ki to maksude Bu. Kuwatire Jabir niku putra-putrine tangi turu mergo ora duwe anake wong melarat kok tangi turu wetenge ngeleh kok langsung ana kurma teng teras mbok nganti dipangan karo anake. Sing akhire niku laki napa dijipuki kurmane diwangsulaken. Nanging keluarga dan tetangga enggak tahu tujuane ngaten niku. Akhirnya kena tegur kali Sayyidina Abu Bakar. Ya Jabir, sudah sekian lama saya kepada dirimu selalu meniteni dan menengeri. Mbok ya oke. Nek bali salat subuh niku aja langsung plencing minggat bali to Jabir. Lungguhan dhisik karo Pak Joko, karo Pak Lurah, karo Kang Tarim, karo Kang Sarwono. Kita ngobrol to kanggo kemaslahatane NU tenggene candi bene Islam tambah ngrembaka. Gara-gara ditegur ngaten Jabir ora kepenak. Akhirnya lungguhan dhisik nganti tekan bali ngomah rada kesiangan. Apa yang dikhawatirkan Jabir ternyata terjadi. Anaknya yang masih kecil-kecil lagi mangani kurma. Jabir akhirnya melayu, bareng melayu tekan teras, anaknya tenanan kitutuke lagi ngunyah. Mergo penasaran Jabir terus ngucap kepada anaknya, "Nduk, manga." Saya sekedap, manga. Dalam sekedap. Nek teng Cilacap, mboten ngangge P di belakang cukup manga. Manga adalah kegiatan membuka tutup rodo ombo. Manga. Cara mriki? Mangap. Mingkem meneh ra sida mangah. Ayo. Aku harus tak buktike jawanan sapa kula karo sampean. Mangap mingkem meneh ra sida mangah. Ayo. Dalem mlongo ki wong bingung, mlongo. Ana patrape dhewe-dhewe. Dalem nggih wong bingung ki mlongo. Nek Cilacap manga berarti niki kegiatan membuka tutup rada lebar. Manga. Mangap mingkem meneh ra sida manga. Ayo, jawanan sapa aku karo sampean. Wis tak omongi to. Cilacap niku basane ngapak luwih tuwa ketimbang basane sampean. Manga, mriki mangap, mingkem meneh ra sida manga. Tapi ora apa-apa lah, wong sing bayari wong kene Pak Joko aku ya manut karo wong kene.
Akan saya coba nganggo basa mangap. Jabir bilang kepada anaknya, "Nduk, mangap." Kok antara cangkem karo utekku beda ya? Sik tak ulang sepisan meneh iki. "Nduk, mangap." Baru kali ini wong boyo lali bingung karo bosone dhewe. Lebih bener tepat bosoku wong Cilacap. Manga. Ah, manga kan. Mangap mingkem meneh. Rasido manga. Serapa bola, anggap saja mangap niku lambene tetap menganga. Jabir bilang kepada anaknya, "Nduk, mangap." Ketika anaknya mangap, dituweni teng Jabir, jebule tenanan. Kunyane kurma niku teng telake. Pas arep mlebet teng telak niku dicutik. Tau dicutik enggak? Nek dicutik nganggo jentik ngono kita. Dicutik kuwi dikodhek. Diloteh. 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 Lotek. Lotek. Ketika anaknya Jabir lagi ngunyah, Jabir ngecungke jari telunjuk, kemudian kunyane kurma tenggene telak niku dilotek. Mergo dilotek akhirnya mlokek-mlokek. Mlokek-mlokek cara mriki napa? Muntah kuwi basa Indonesia. Gumoh kuwi bayi nginum susu keluargen. Ojo nantang ahli bahasa sampean. Cara mriki napa? Mukok. Nah, nek mukok berarti dilogok. Nah, ono tuke meneh kuwi. Mergo dilogok anake mukok-mukok. Mergo mukok-mukok. Ternyata kurmane metu. Bareng kurmane metu anake nangis, "Pak, aku kira nyolong, Pak. Aku niki mung njipuk tenggene teras mergo kurmane Yahudi tiba teng terase kita, Pak. Aku ra nyolong. Engko lek mangan ya durung mlebu maring weteng kok malah dilotek kan dadi mukok-mukok, Pak." Jabir terus mangsuli, "Nduk, rungokke sumpahe bapakmu dina iki. Mbok sampai tekan petuk mati, bapak ra ikhlas lan ora model carane bapak maringi rejeki karo anak kok nganti barang sing syubhat. Syubhat kue halal ora, haram ya ora. Jangankan barang yang haram, barang ora cetha aja sampai mlebu ana ing wetenge anakku. Mbok mikir lek awakmu mangan kurma kok nganti tekan mlebu weteng sak lambung-lambungmu tak pedhot sekalian." Ucapane Jabir begitu akhirnya do rangkul-rangkulan sak keluarga nangis kabeh. Lendilalah Sayyidina Abu Bakar liwat. Ngidanget langsung sumpahe Jabir ngrentes menika Sayyidina Abu Bakar. Akhirnya tindak tenggene daleme wong Yahudi. Pak Yahudi, ndak ada niatan kula niki ikut campur dengan urusan tetangga. Tapi setelah saya lihat kasusnya pagi ini yang terjadi, ternyata wit kurmane sampean ki meloncok ngliwati tenggene pekarangane Jabir sampai tiba kurmane sampean tenggene terase Jabir. Di situ ada haknya Jabir. Maka turunglah ora ketang sithik diniatke sedekah karo tangga tepali wong tangga celak. Apa jawabane wong Yahudi? Bu Bakar. Mung asal mangap kari ngomong kepenak. Tapi kayak ngerti ya Jabir, iki dikirane kurma urip dhewe apa? Iki kurma urip mergo aku sing ngrumati. Tandurane sampai dadi niku aku sing ngrumati, tak lemeni, tak pupui, tak rumati, tak sirami seperti anak sendiri. Kaya iklan kecap malah iki. Tak rawat seperti anak sendiri barang dadi kok ana tibane kurma teng terase Jabir mung kari njaluk. Kepingin kurma tuku. Begitu kata wong Yahudi. Apa jawabannya Sayyidina Abu Bakar? Yo, ngapurane Pak Yahudi. Niki dudu masalah tuku lan ora tukune. Tapi nek didelok saka hukum, mentiunge mentelunge kurmane sampean ki tiba tenggone Jabir ana akeh Jabir tapi sampean nantang njaluk ditukoni. Yo, tak tuku wit kurmamu arep tak paringke karo Jabir. Piro regane wit kurmamu? Oh, sampean nantang aku, Abu Bakar. Tak kayak ngerti ya, ki kurmaku luwih apik ketimbang tanduran tangga.
Kurma kula berkualitas ketimbang tanduran sing liyane. Nek sampean kepingin tuku wit kurmaku, tak regani satu pohonnya 10 kali lipat ketimbang tanduran sing liyane. Piye? Wani apa ora? Ya, tak tuku wit kurmamu wong Yahudi senajan regane 10 kali lipat, arep tak paringke karo Jabir. Ngesuk pagi tak lunasi ning omahmu kene. Yo, tak enteni ning omahku kene. Wis kaya wong padu tenan iki lek ngomong. Melu kepancang panas aku rasane ki ati melu panas kula rasane. Lah ternyata wayah subuh niku dereng tekan subuh ki wong Yahudi jebule ra iso turu. Saking senenge kurmane setunggal pohon niku payu 10 kali lipat. Akhirnya durung subuh wit kurmane dioncori senter, jebule wit kurmane wong Yahudi sudah dalam keadaan menghilang, guys. Tapi ilangnya niku aneh. Ora ana jejak nembe ditebang, ora ana jejak digergaji, ora ana jejak nembe dibedol. Terus niku hamparan suket biasa kosong. Akhirnya wong Yahudi niki bingung. Dinteni nganti mentorong srengenge, usut punya usut ternyata wit kurmane wong Yahudi sudah berpindah tempat di tanahnya Jabir. Sing mindah sinten? Bukan Sayyidina Abu Bakar. Yang memindahkan adalah malaikat-malaikatnya Allah yang diutus oleh Gusti Allah. Kan ngrewangi wong-wong sing jujur lek nyambut gawe. Lo cerita ngeten niki kula mergo kula belajar saking Pak Joko kalian Bu Jumina, aben subuh, dereng subuh wis gagat isuk do mangkat maring pasar. Direwangi suami istri numpak kolbak. Kolbak tahu kolbak enggak? Mobil kolbak terbuka nih kok, L300 modele. Dalam? Cara mereka apa? Brondol. Ya Allah, brondol. Nek ana brondol berarti ana brondolan. Ya karo numpak brondol kanggo mengais rezeki brondolan. Alhamdulillah iki sak brondol-brondol lumayan gede. Anak ya pating brondol. Ternyata wong kok golek rizki dipun niati golek rizki ingkang halal ingkang thayyib, maka Gusti Allah akan ngrewangi kanthi malaikat-malaikate Gusti Allah ambiyantu karo wong sing golek rezeki bersih. Yang kedua, wong golek rezeki ingkang bersih ingkang halal ingkang thayyib ditresnani dening Gusti. Amin Allahumma. Mula prinsipe Pak Joko, mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot tegesan. Kula ulang. Mangan barang haram disengaja atau tidak disengaja ibarat kulit keslomot tegesan. Ibu pirsa tegesan apa mboten? Ngertos tegesan? Puntung rokok. Cara mriki napa? Asami. Wong mangan barang haram disengaja entah disengaja iku ibarat kulit keslomot tegesan, mesti ana bekase. Mula kenapa jangankan mangan barang haram, barang syubhat saja, barang ra cetha niku jangan sampai mlebet ana ing perut. Mula dadi pedagang niku resikone berat. Mboten percaya tanget kali Pak Joko Bu Jumina. Mergo pedagang tiap dinten digoda setan. Setan yang menggoda pedagang namanya setan zalitun. Saya ulang, setan zalitun. Zalitun adalah setan yang khusus mengganggu pedagang. Contoh, nimbang daging kudune 10 ons anu sekilo, sekilo ternyata mung 9 ons. Ini namanya ketempelan setan zalitun. Barangnya wis ora apik, sing bosok didokok tengah, sing ayu-ayu ning pinggir, ngapusi karo sing tuku, niku juga ketempelan setan zalitun. Kulake asline 8.000 tapi ngendikane 10.000. Wis golek bathi kakean ngapusi karo sing tuku, niku ketempelan setan zali. Dadi nek ning candi ana bakul kok ora jujur, bakul kok ngapusi, undang bae asmane zali. Aku tekan kene. Pede banget aku. Soale kawit tau Pak Joko teng wingking kula kintu ya lagi ngurusi amplop ngono. Rezeki ingkang bersih maka dicintai teng malaikat, ditresnani kali Gusti Allah, bakal digampangke lek nyambut gawe iso manfaat masalah barokah. Allahumma
Matur nuwun MNC. Anu niki ngomong jam pinten niki jam pinten? Jam? Soale mangke niki widodarine wis bali to, Bu. Sinten niku, Mbak? Iris awon jenengan nggih mboten ngertos sinten kok. Ayu tenan ya, ayu apa ganteng ya? Iso lebih lentik ketimbang aku ngene iki. Lambine padha meneh karo aku. Matur manun sangat. Kabeh sejenis makhluk makhluk. Sak warna-warnane menungso dinten menika nderek hadir tandane Pak Joko disenengi wong akeh. Alhamdulillah. Jam pinten widodarine wis bali makene. Jam pinten? Jam 10. Ngapurane aku kira picek ya, Bu. Sampeyan ki wong aku ya munggah mau setengah 10 kok jam 11, Bu ya. Ampun. Kalau minggah wau jam 09 langkung 20 menit malah Bu wau. Lah niki ternyata wis jam 11 kurang 10 menit. Insyaallah pun cukup niki nggih. Dereng cukup? Nek dereng cukup ngundang dhewe. Sore wau kula pun rembugan karo bojo Minah. Bojo Minah, mrene kita telung dinten dereng wangsul griya. Malah alhamdulillah sakjane bojo Minah niku mboten kebagian jadwal kula. Kali Pak Joko bojo Minah niku tindak teng gubuke kula. Saestu niate indah banget. Pokoke Pak, aku tak mangkat mari omahe mumpuni. Wis pokoke dina apa bae manut karo mumpuni, Pak. Saking dalem niate ngaten, wis pokoke niatku sae kepengin silaturahim saumpama ora kebagian jadwal, sing penting aku wis teko mari nggone mumpuni ngaten niku. Lah dugi tenggenan kula, jatah kami jadwal niku sampai tahun 2026 niku pun penuh. Kula sakjane aku ya wis ngomong karo manajere kula, tolong lah 2027 aja disi-disi, aku pengin rabi. Nek diisi kabeh ya aku kapan rabine nek modele ngaten. Lah ternyata bojo Minah ngendikan wis pokoke kula pasrah bongkokan. Mumpuni jadwale kosonge kapan kula tak tumut mawon. Akhire tenanan bareng dipadosaken jujur kemawon wau pagi kula teng daerah Magelang. Sontene niki wonten Magelang juga, dalune wonten mriki jam pagi kula dereng wangsul. Tesi wonten Pakis, kemudian wonten Prorejo, kemudian dalune teng Kebumen. Niki wayah pas badhe wangsule dados kali mlampah wangsul. Asline dalu niki kula wonten ing Kudus. Tapi ternyata memang ada beberapa kendala, temriko hajat nikahan, tapi ternyata jenis pengantin kadang ono kendala lain-lain yang akhirnya memang wis metot dino, ada beberapa akhirnya di cancel kangge 2017. Pamila akhirnya dimasukilah kali bojo Minah saged sowan dinten menika, bahkan kolek sowan dugi mriki wis ora kaya ketemu karo tamu niku mboten, tapi wis kaya ketemu karo sederek-edek. Matur nuwun sangat ya Allah. Anu saiki sedulurku juragan daging ya Allah. Sesuk nek kula hajatan kula tak pesen daging kali bojo Minah mawon. Mestine ya ana kortingan karo diskonan kan ngaten niku ya. Guyonan bojo Minah alhamdulillah dalam minggan niki sengaja gasik kalian Pak Joko karena memang Bapak Kapolsek niku pancing ngendikaaken kersane nek acarane mulai gasik ngajine ya semangat. Alhamdulillah Pak Lurah juga mendukung sekali hajatnya Pak Joko. Mula Pak Lurah nggih hadir. Pak Lurah ingkang pundi piyantunipun? Ingkang ngagem jaket cemeng menika sebelah Pak Kapolsek, sebelah Pak Kiai. Matur nuwun Pak Joko mangke niki ngendikan langsung. Terima kasih kami hajat pribadi juga didukung oleh pemerintah desa, didukung atas nama panggenan wilayahnya dan lain-lain. Mula Pak Joko anggenipun kagungan hajat menggelontorkan dana sakata-katai sampai niki ya Allah kembangnya jebule asli niki ya Allah. Iki nanggap kula modale akeh berarti toh. Kembangnya duit, panggungnya duit, lampu soklene duit, mutik nida MNC duit, sound sistemnya shootingane seneke terope mumpuni duit ake dewe estu Pak Joko bagiannya kula kata dewe. Oh ya senyumnya mencurigakan. Ya mongko jajal tak titeni matur nuwun. Maka alhamdulillah inilah kami keluarga besar Bapak Joko, Ibu Jumilah. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat kepanitiaan malam hari ini. Matur nuwun kami Pak Joko pun direwangi pun dibantu. Mudah-mudahan Pak Joko anggenipun dinten menika tasyakur bin nikmah duwe putra nembe 3. Nembe 3 putri mbajenge tesi SMA nomor kali ingkang ulang tahun dinten menika panjenenganipun Ananda
Naura Latisha Aquina dan alhamdulillah anak ketiga Piyayi kakung nggih pun menika Ananda Jovin At-Tarik ingkang dipun sunaken kali panjenengan kanthi lembah manahipun keluarga besar Pak Joko. Mudah-mudahan putra putrinipun Bapak Joko Ibu Juminah dados lare ingkang solih solihah, lare ingkang qurrata ayun, lare ingkang miguna mungging agem manusa bangsa saged nylametaken donya akhirat kali tiyang sepuhipun. Bapak Joko Ibu Juminah pun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, usaha lancar ingkang beto maslahah, keluarga ingkang mawaddah warahmah sakinah, sesuk saged ziarah Mekah Madinah. Dados Bapak Haji Ibu Hajah kaparing keluarga ingkang ahlul jannah. Amin Allahumma. Wasun ampun kondur ampun jengkarumin samake Bapak Kiai Irfan saking Karang Nongko badhe nderek mengimami doa penutup kangge pengaosan dinten menika sumangga awal wau pun dipimpin doa menika penutup tetap wonten doa saking akhinal kiram Bapak Ustadz Irfan saking Karang Nongko sumangga niki panyuwun saking keluarga besar Bapak Joko sumangga saking kula ingkang kaping sepindhah Bapak Kapolsek matur manun sanget pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Sing wis kadung ngadeg ngucap arep apa bali dhisik wong aku rondo ngono jarene. Ampun kondur rumiyin doa saking Bapak Ustadz Irfan kangge ngalap barokah apa dene sesepuh tokoh ulama wonten ing tlatah sandi menika kangge nderek ngalap barokah. Tak barukan kalian para masyayikh wonten ing tlatah candi menika sumangga. Sedaya lepat nyaki papunten saking keluarga besar Bapak Joko kalian Ibu mriki wonten kalian Ibu Juminah sakeluargi mugi-mugi bibare doa panjang kondur kanthi wilujeng widodо lir kali saking sambi kala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Sedaya lepat nyaki papunten usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian Al Ustadz Irfan saking Karang Nongko. Semoga shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.